Bu minus wantara mekaten panjenengan kalokosukih potensi hayati arupi tanaman-tanaman eksotis Salsunggali sunggalipun kados jenis Alocasia Dragon Silver utawi engkang asring dipun sebat keladi tengkorak silver saking wono Kalimantan dados megaten menika wujudipun keladi Dragon Silver utawi ingkang asring dipun sebat keladi tengkorak silver ingkang dadosaken tanaman pasren kelangenan warga Dusun Karangwetan Slamrejo Sentolo Kulon Progo. Tanaman asal wana pedalaman Kalimantan menika panjenengan ketingal beda lan nyolok sanget ka pandingaken tanaman sanes. Tanaman engkang gadah nami ilmiah Alocasia suprea meniko pancen gadah ciri mirunggan engkang elok inggi meniko perangan otot roni pun ingkang ketinggal terwocor sangat kanti warni semburat perak. Saya malih naliko kenging sunaring suryo, tanaman meniko ugi ketinggal langkung endah sangat. Milo saking wujudipun meniko, poros sutras tanaman pasren, lajeng paring nami keladi tengkorak, jelaran otot ron engkang ketinggal sangat. E Cahyono, sawe kolektor keladi tengkorak silver waleh, ngemonah lan ngima tanaman keladi tengkorak menika boten jelimet. Engkang baku tanaman meliko boten kiatkenging paparan sunaring Surya kanthdi langsung lan sagedamel Ronipun gosong lan garing. Milo ugi kedadipun papanagan ing papan ingkang eop, kados dene habitat aslinipun ingkang edum. mliki kangge media kedah pilih media ingkang porus lan gampil ing babagan drainase toyanipun kanthi pangajab supados mboten megung toya jalaran keladi tengkorak ringkih basa ing perangan oyot lan perangan andap taneman mekaten Chat Miko Hadi asung palapuran